Yo. Nuwun. Kula nuwun. Sugeng kepanggihan dumateng kesenian kuda lumping putra Krida laras saking dusun Nyembakan. Ing saderengipun kawiwitan kawula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sepisan ingkang putra wayah putra Krida laras saking dusun Nyembakan saperlu sawalan mbok menawi wonten kalepatanipun kesenian putra Krida laras kawula gajibah nyuwunaken gunging samudra sama pangasami dumateng para bapak lan para ibu lan keluarga ing dusun Nyembakan. Ing dinten punika kawiwitan Krida laras dipun pandhegaken ingkang putra wayah panjenengan sumangga. Menesani kados pundi ing mangke tari lan sendera tarinipun dumateng putra wayah panjenengan. Ing saderenge mangke menawi kurang meranani kali panjenengan sedaya kula gajibah nyuwunaken gunging samudra pangasami dumateng para bapak lan ibu. Sugeng mirsani lan saderenge mirsani kula minangka sesulipun para putra-putra saking kesenian Krida laras dipun sesepuhi dumateng Bapak Simun
saha Bapak Sukamto. Ewadene ketua kesenian dipun asta dumateng Bapak Wido, Bapak Yanto. Sekali-kali pun mugi-mugi kesenian punika dadosaken langgeng sak lajeng-lajengipun. Nuwun sugeng mirsani. Akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, awas, yuk, yuk, ya, yuk, awas. Bandungan indah, Bandungan maju, pranyata kanggo tulodo, ing jaba kutha mlebu, ing sindeng desa, muda-mudi, ayo padha sayuka. Budaya Jawi ingkang sumadya klipur para miyarsa, mangga-mangga nulungan sadherek kula sami mriksani pamiyatan siyang punika sandi tari asli budaya Jawi ingkang sumadya klipur para miyarsa. Awas, yuk. Indonesia Koro Lihat numpak perahu layar Dina minggu pariwisata Alon praune wis tengah ya banyu tinelak ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lupa lesu ake jawil pas jebul wis sore witi kelompok katon gawe-gawe ayo kanthi peci bali wae dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe awas iya
Yeah, yo. Mi palastra